dan ABS Multimedia. Wis tak pupo winie katresnane apa joget menae kanggo awakmu dong aku duka lamu urip ayam kanggo senengmu aku percaya winih tresnamu nandes mancep ing ati apa kurang leku ngerteni karepmu aku ya wis ora lirik liyane nek kangen ngomong kangen rasa tukaran bae mbok timane man hubungane wet golek Chandra Pak Mbok aja satru satru wae sayangku jajan rasa percaya nek trimo kabar konco aku kerja nguripi munggo makmur ne atimu saget Bu you are New Alvia bersama ABS Video Shooting Bobelem Kemaudius Home System. Woo! Mainkan melodimu, melodi handal Indonesia. Kangen ngomong kangen rasa tukaran bae mbok diemane man hubungane ayo Bu wong sing tak tresnani kadang wis sandaran ati mbok aja satru satru wae sayangku joget yo berkonco po aku kerja nguripi munggo makmur ne atimu semuanya bergoyang ya apa RT kita tak ngombe udah derdek bersama Pak Chandra Kirana. Mas-mas, yang joget hati-hati ya, aja sok-sokan lo, aja sok-sokan lo. Kita kenal. Aku ngerti, aku ngerti mu. Apa kurang leku? Asik. Ngerti karepmu. Kangen ngomong kangen rasa tukaran bae mane man hubungane sika sika yo wong sing tak tresnani tak gawe sandaran ya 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 ojo satru satru wae sayang asik bro berkonco aku kerja
uripi munggo makmur nek ati mu. Aku kerja nguruti munggo makmurne atimu. Ya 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 ya. Luar biasa sekali. Ndra? Ya. Yeah.